Terima kasih. Baiklah, selamat menyaksikan. Para prajurit. Ayo totong lek gladen. Woi. Sejong hati-hati. Monggo Kanjeng Adipati, monggo. Enak kuwi nang. Ese njaluk. Kawula midhangetno. Welingku kang gondi kosayati netepi dar maneluhur
tamtomo Upati anggap guru Muti ilmu Duwe watak satrio Welas asih mringsa sami Pratamnomo banget panarima Denyo Swaniro Mula saka dadi kaprajuritan diwiwiti Mendaun. Paring jauh Kanjeng Adipati. Apa kabeh para soreng wis mati? Sampun. Kula pitados kalian wong Mendaun. Mula sapa iku? Semonggo dipun lajengaken. Bocah soreng. Dipacutke anggone padha gladhen. Sing padha ngati-ati ya.
Iso napa ora ngono. Oh, ngger kancane gek arep mlaku mak guduk. Ampun seru-seru, ampun banter-banter. Kula niku wong tuwa. Kersanipun kados pundi to? Ya kudune sing setan, wong tuwa. Cobi dimaksudi malih cobi. Ngono. Ngendika kali para Sing kalem. Do ngerti iki wong tuwa. Salah meneh. kersanipun menika kados pundi wong? Kok gimana goblok kabeh? Oh, pikiran. Mula niku Ngomong ora teges pisan. Mudun, nek iso. Ning kok ora dibayar lho nek mudun lho. Ora dibayar nek mudun. Oh, kula ki jenengan ki nek latihan ki mangkat. Aneh. Tuwa kok. Ayo. Kadanane ki kok kepiye? Biyen piro kok kandhani nek latihan ki mangkat. Aku malah kamu. Iki Pak Budi ki nang ngendi arep bela aku ya ora. Ra, kersane tos pundi sakniki mengko? Kabali wae. Ngono kowe mutung. Nek arep jamu-amu angah sapa sing betah? Iki lho, dadi angel iki lho. Nek bali saiki ra entuk sangu lho. Kok wis dipikirke bakal paling temen. Oh, alah. Puasne. Iki ke wong lho cah iki ke ora kok wah jan. Buka wae. Anu kadung ra iso omong nek ngono kok ngene buka kono iki piye iki? Ora, bleke meneh lho, Cak. No. Aku tak bali. Ha. Siap. Sesuk latihan nek ora iso nabai aku. Wong semono bojo-bojo. Sing bodho ya ngono. Wong tahun kados pundi wong tahun? Niki watuk sik bareng mboten. Lah nggih monggo. Anu Kanjeng Adipati ming ana 8 Wong tahun. Jare kon watuk. Pun sias watuk po. Pun. Monggo dipun lajengaken wong tahun.
kang badhe niti pirsa para surek. Nggih, monggo. Nyuwun tambahing donga pangestu. Nggih, kula pangestani.
kabeh para sore. Ya kaya mangken iki kang tak karepake. Sakwise aku ngerti. Anggonmu padha dadi ora ing kaprajurit. Bombong rasane. Para surek. Pakaryan kang kaya mangkene iki. Aja nganti dilali. Ya. Om tau. Entau. Entau. Mantap. Panjenengan menika saben kula dangu panjenengan. Mesti boten mirengan. Entau. Menika ingkang kula maksud. Ngarap ya. Kados sinaosa jenengan menika. Nggih. Kula mangkus. Sambut kathah. Labetipun wong taun kaliyan Jepang. Kados pundi kemawon. Mesti kula mboten. Entau. Kula ngaturaken gumpal. Jawit saking panggulungtah panjenengan. Gelaripun para soreng sampun kados mekaten. Kula pitados menawi ing semangke sampun dumugi titiwancinipun. Jipang Panu. Perang tanding kalian Kasultanan Pajang. Mesti boten Jepang. Nanging mekaten kula kinten momen taun taslimut nalika semanten kula kaliyan wong taun marak sepan wonten ing Panti Kudus. Dadi punapa dawuhipun Kudus? Tulung wae. Ngopo kok nangis? Gini kesabaran kok malah digawe kupan kok ngene to wala. Aku patahu. Hah? Malah hurung kok. Ado-ado malah rung kek indok bareng. Ngendok dhewe. Aku sedendok loro e wong. Ceritane ngopo kowe kuwi? Aku ki ora iki milih kelara-lara Nyok, kantenan sampean wae nyok. Dadi sekali Wes. Nangis wae. Aku iki sabaran to kok. Oh, lha wis kenane saparan. Ane iki ora ono sing ngampirake kok. Ane malah dikai koyo ngene. Aku kuwi nggawa kayu barang ki apa kuwi? Iki kok gondal gandul ngene iki to, Pak. Nggih Kanjeng Adipati. Jajal wo, nek wani dislumpetake. Wong iki nang ndi ya? Ora. Ora ketok. Jarene ngenaan Kanjeng Adipati. Iki ngono. Kowe walaka wae. Ana apa sini?
Kon masak kok ngene ning bumbune nono. Oh, gur ngono kuwi kok le. Ayo tuku se apa kae njaluk-njaluk ning ya kuwalik iki gletakake. Ih, ngerti nek kuwi nganune. Kudu-kuduke malah jebolane. Ah. Kepiye ha? Aku ke mau gek saparan, Saparan, nggawa rimang. gawe rimang. Nah, malah dikeki nawala. Ke isine ki mbok ora ngerti wong. Aja rono-rono, isine ora ngerti. Wong iki ning kene wong. Ingkang matur menika wonten pundi wong taun Cobi. Sorry, Bro. Rene, timbang seneni anggur ning gini iki. Ben dhewe. Ya. Aku ki mau saparan. Saparan. Kupinge kuwi arek mampir. Kang, sampean ki kok mampir ning kene iki duwe tunggal apa ora? Aku lak jawab nggih mboten. Wong ora ditunggal kok umuk kaya kuwi to. Ayo makanan ki wong nek wong ngene iki mesti umuke. Arek mampir gak mlebu lawang. Terus kok kaya asik temen ceritane. Gak mlebu lawang. Mlebu lawang, ha. Lek Lek. sing siji urung mlebu. Oh, nek mlebu kabeh. Ayo kepenak to wong. Ah. Barang mlebu kepenak wis pokoke keri. Ora kek. Dange. Si. Lungguh. Lungguh meneh. Nah, saparan. Sapar. Urung nganti mlebu. Sapar mulut. Yakir jebul wah. Iki ke saparan. Deleng-eling. Nah, gek saparan, lalu sikile gek mlebu. Tis. Sing siji ning jaba. Sikilmu iki. Iya. Iki sikil to, wong. Mosok yo kuping. Nah, gek mlebu. Sikile telu dadi ya. Aku Ah iki ke wong kae gen gajah sing nah, gen gajah. Gek mlebu malah kei nawala. Wis rasa rene. wis ora sampe mlebu metu barang. Pokoke kepenak nek mlebu nek metu kuwi. Wis malah kei nawala kok ngene wong. Sayo wong edan ayo angel ya arep nanggapi. Padha-padha idane meneng wae. Di nganu apa? Dikei nawala ning kuping lho kok. Kaya ngapa? Iya, lara kuwi. Ya lara to wong. Aku ora mati sisan. Anakku loro, si siji kae. Melu, si siji ning omah. Iki tenan ora. Iya. Kok ana timbangan lombok barang. Nyediangan iki tuku lombok kurang kok. Iwak karep 5 kilo. Iki genah iki kaya nganu belanjan saparan lho iki, panitia iki. Ngene kok sasake. Kanjeng Adipati. Wong taun kados pundi wong taun? Menika wonten sabate pekatik. Niki batang niki nggih. Lho. Iki dikanteni nawala wonten ing kalinganipun. Wong taun. Menawi ngeti kawontenanipun pekadik menika Mesakaken sanget. kasihan. Mila kanthi menika wong taun dipun beto. Wonten ing panti Ustaz. Apa betul silake bandosa mawon? Para soreng. Gawanen pekadik iki Silake tosa, silake. ora ing panti. Listening nek ana sing dipiloro ngene iki doang. Ora kono, ora kene kok padha. Wong taun Paring dawuh. lan kabeh para soreng. Ana ing sak sambating pekadik iki mau. Ana nawu. Yen ora sisip. Nawala iki. Mula saka iku padha
sang Bintaka katur dateng iko Kang Mas Kipati taun mbok mriku mawon jenengan Rio penang sang wong agung kang mengku bumi jipang sinuyutan sagung kaula nipun taun wonten tiyang ingkang maos tawa malah kakang pola lungguh dasar satya prawira Durasing Narendra yekti Wamenau lan kabeh para sore nawala iki saka astane Sultan Hadiwijaya pangalembon ulos yen maca Sultan Hadiwijaya wis mang sepiro katik dayanis tangi naun nawala menika tasih wonten para sureng padha dikatek mung sithik cacat pira Berarti sabar.